Lho guys, lho iki aku wis ning sawah. Sawah. Ning Tegal kok ning sawah, guys. Lho tak dudono. Tegal iki ning Jawa Timur ya. Masyaallah. Woi lho guys, delok leh. Tegal kuwi. Gedange montek-montek lemu kaya aku pokoke guys, lemune. Tak sepilno. Ana wit tegane piring yo ya, masyaallah tegane iki. Ndek-ndek tak kandhani lho. Lur. Liyane degan ana neh wite ya, Lur, tak didono. Sing lagi tandur iki. Wit kelengkeng ki, Lur. Lho, kelengkeng ki ya, Lur ya. Sakmene iki dhuwure. Lagian rempoyok wite. Sepilone lur, iki wit jeruk nipis. Ya, Tegalku iki ana jeruk nipise. Iki kelengkeng ruby. Ya. Ya, Mbak Maria iki kelengkeng ruby ya. Kelengkeng merah utawa kelengkeng ruby oleh tuku bibit iki ning gone online ya, Lur. Wit jeruk neh. Ana neh wit pelem. Wit peleme gong uwah ya, Lur ya. Iki gong uwah, iki wis kembang, Lur. Sing iki wis kembang. Alhamdulillah ya, Lur ya. Tegal iki uwite endek-endek tapi wis subur lah, subur jaya. Tak baleni. Nah, wit gedange iki sak pirang-pirang kok, Lur. Ya. Lho, wit jeruk. Gedange iki uwohe cilik-cilik wis dawa. Tak dudono. Wis dek woh kabeh. Lho neh. Woe ndek le lur lho. Sak wadah dhuwurku. Oh. Wis woh. Duh ya. Anak-anakku kabeh lur. Sudah lur, terima